Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelku ini. Untuk kali ini kita akan melihat penampilan Warok Panca Sakti dari Gondang Winangun yang live di Bondalem Mangunsari. Untuk keseruannya mari kita lihat bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wilasa saha berkahing Gusti tansah kapatedhakna dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Dumateng para sepuh, pinisepuh, aji sepuh dalah kasepuhan ingkang satuhu hanggong mestuti wonten ing pepoyaning kautamen. Para pangembating praja wonten ing wewengkon Bondalem ingkang tuhu pantes sinur dasana. Sumawana para pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah sinugata ing kaurmatan. Sumangga langkung rimin kita tansah ngunjukaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing dalu menika kanthi winantu kawilujengan bagas warasan win karahayon kali saking sambikala lan wal saking rubeda. Boten kata lumpen selawat saha salam mugi kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita wantu-wantu syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu Sangya para rawuh, para kadang sutresna budaya kakung sumawana putri. Keparenga ing mriki kula sakadang saking keluarga agung Panca Sakti ingkang ijil saking Gondang Winangun nderek gegladi wonten ngarsa panjenengan sami. Namung dadosaken kawigatosan bilih kula sakadang tasih cublek hambalela. Pramila mangke anggenipun paring sugata kathah kalewatan punapa dening kirang wiraga, wirasa lan wirama kula sakadang nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Pramila kunjuk dumateng para pamirsa sugeng ngamirsani dumugi paripurnaning pagelaran samangke. Atur panglipur saking kula sakadang menika amur wakani atur. Bismillahirrahmanirrahim. Panca Sakti amur moko. Miwiti budaya binarung swara bangsa kawataring sasmita dina lajur ing bangsa kanthi lumantar donga memuji wang kuwasa. Miwiti pambuka gendeng murwa baskara kakidung nunggal rasa malung jiwa lan raga punya swara bangsa pratandha samya sawega ambabar carita laku lelakon manungsa agesang lelaku ana ing Arjapada. Baskara dadi minangka tandha murwane gelar kang
wujud beksa nyuwun berkahi Gusti kanthi sarana sesati rahayu sagung dumadi kalih sing rupeta miring sambi kala nyuwun marang Sang Hyang Wasa hamba bar kawet bar sinanggit beksan raga. Enjing bidal gumura saking jroning praja gunging kang bala kuswa abra busananira lir surya wedalira saking Jalanidi arsa madangi jagat duk mungup-mungupaning sak puncaking wukir ong lama pak yudha baris rampak sinawang sora ambata rubuh swaranya gumuruh lama pak yudha baris rapak sinawang sora ambata rubuh swaranya gumuruh Adi endah nuswantara kathah kang gemah ripalo jinawi kabeh padha sayuk rukun makarya bangun
daya adiluhung amre rukun kang santosa amre makmur lan nyawiji Jumangkah prawadya bala wus sawega tinata gelar baris sorake kang mbata rupa samya sikap san jata tangkep cocok kadya prawira tumangguh lirik kang bawa laksana babela dayaning nagri datan kawusa Prawadyabala sigra jumangka wonten Madyantara yen Cinandra tinon saking Mandrawa katingal galiah lampahi kadya kana Sewandana tindakira
Panaraja muda Panaraka siyaga ing yuda nglawan raja Rai Singa ngasta pusakane pacut Kyai Samandiman rapasing barang mumpo Singa barong alas ropan yo hae perangi sansaya rame Padha sakti kekarone waro-waro sakti narat pasing prajurit Singa pate bujangganom lawan pepati ing Singa kabeh ajur lembur dening warok Panaraga pecut Samandiman swarane mecah angkasa Singa barong dadi telukan negarane wis dadi aman iku sejarahe carita reog ing Panaraga nggambarake menange Sang Prabu Klana Sewandana wiwit kawitane seni reog Panaraga sigra laku nira nandhake menang yuda Singa barong dadi telukan negarane wis dadi aman Klana Sewandana raja muda Panaraga siyaga ing yuda nglawan raja Rai Singa ngasta pusakane pacut Kyai Samandiman rapasing barang mumpo Singa barong alas ropan barange sansaya rame padha sekti kekarone waro-waro sekti narabasing prajurit Singa pate bujangganom lawan pepati ing Singa kabeh ajur lembur dening warok Panaraga pecut Samandiman swarane bedah angkasa reog ngigel saya rame sarwa ireng sandangane dasar gagah tan kuciwa risang Klana Sewandana ing madyaning pasewakan gandrung kapirangu mringgu sumaning ayu karana kataman Branta ing
Mangkono sangklana raja sasama angentap wadya Syaga Arsa Ambrasta Mala Sukerta sung pangayom mring bangsa Hayun Nirmala ya cak
ya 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 ai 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 oh ya ai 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 ya ai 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 ya Bendhe munya swara mangungkung untabing prawadya bala salang tunjang rebut ducung ngundha gada lawan bindi pedhang ligan pambelehan bedilnya pinangka tulup Kalco sampun tinapun tentang dong dari wasamato punya mangungkung monggo kita sesarengan mirsani kesenian poco sakti mangge yuwana kasuki Tinoto munya mangungkung Dinongko tengara budale wadya warna-warna busananing wadya jenar sita langking wilis rakta
Sang Hyang Tata Galana Galana kalagut maring Kodyongnya kang mawingis wingis Kara rupa reka giri netra kocak makroyang hing Ayo, ayo, maju. Ya, oi, yo, yo, yo. Oi. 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 Ya, oi. Oi. Ya. Ya, ayo, ya. Ya.
Hei. Ya. Ya. Kumrekang bala lumaris budaling prawadya bala Tina nasri gegamane saking kang bala kuswa Prabu sananira pranyata asri dinulu pindha panjraing puspita Nyatwo. Iya.
Samyo sawiko budale palakan ngayahi karya lampanyo yen tinandra singon nebak para adya samata samyo sawiko budale palakan ngayahi karya lampanyo yen tinandra singon nebak warokipun nyuwun pamit. Ayo, Jo. Yo sujud mring pangeran sandang pangan iku amung kaduan derajat pangkat sampiran nyawa amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan yo sujud mring pangeran sandang pangan iku amung kaduan derajat pangkat sampiran nyawa amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan yo sujud mring pangeran sandang pangan iku amung kaduan derajat pangkat sampiran nyawa amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan yo sujud mring pangeran sandang pangan iku amung kaduan derajat pangkat sampiran nyawa amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan
Mekaten beksat warok putra saking keluarga Agung Panca Sakti. Amba bilih kula sakadang anggenipun ngaturaken atur panglipur kathah kekirangan saha kalepatan. Kula sakadang nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upami. Gegandeng wekdal sampun sawetawis dalu. Kula sakadang nyuwun pamit wonten griya kula. Mugi-mugi lampah kula sakadang pinaringan rahayu, boten wonten alangan satunggal punapa. Cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur sembah nuwun. Demikianlah penampilan Warok Panca Sakti. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.